Baik hadirin tamu undangan terbahagia, sebentar lagi grand opening AS Perkasa Indonesia. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, sebagai salam penghormatan bersama dengan AS Perkasa Indonesia, malam hari ini merupakan puncak malam kebahagiaan dari mempelai berdua. Ada Mbak Vita Wulandari dan juga Mas Ahmad Firdaus Salam. Pada malam hari ini yang kerja bareng bersama dengan Devan Audio, ada RST Multimedia dan juga ada Kamu Lekti. Disiarkan secara langsung depan halaman keluarga besar dari Bapak Abdul Rauf. Inilah grand opening AS Perkasa Indonesia. Awas. Hadirin tamu undangan yang berbahagia,
Inilah sebagai grand opening AS Perkasa Indonesia hadir dari kawasan Dusun Mojodadi, Desa Lubang, Kecamatan Kemang, Kabupaten Lamongan. Pada hari ini yang dihadirkan keluarga besar dari Bapak Abdurrahman. Salam-salam ngaturaken salam. Nuwun ngaturaken unjuk nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Nuwun para pepunden, para sesepuh, para pinasepuh, wargi masyarakat Marudi Kulon kang tansah kinurmatan. Para pangbaten praja, para sabiyan negari ingkang sampun dados pandam-pandeming kala dasih ingkang tansah kinurmatan. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing wida kitab suci wahyuning ilahi kang sampun ponake pemawas lebda ing pitutur kang tansah kinurmatan. Dari kepanjenenganipun Bapak Abdurrauf kang dalang Ibu Susianti wonten dalu menika ndhapaken putri wayah. Dari kepanjenenganipun Dimas Ayu Vita Wulandari pikantuk tiang jaler ingkang paring asma Mas Ahmad Firdaus Salam. Mugi kanthi wirden berkah pangestu panjenengan sami pinangantena saribet sageta bina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah fidine wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten dalu menika sesarengan kalian AS Perkasa ingkang mijil saking Dusun Mojodadi, Desa Lupang, Kecamatan Kembangbau, Kabupaten Lamongan, ingkang dipun pandhegani kalian Cak Sule MC paling ganteng dhewe sak kancane. Sesarengan kalian PT Ijodotom selaku Jenderal Manajemen Koordinator wonten dalu menika sesarengan kalian Bang Jo Tamara. Devan Profesional Audio ngaturaken nuwun RST Multimedia ingkang mensiarkan secara langsung dari depan halaman rumah panjenenganipun Bapak Abdurrauf. Ugi dipun meriakan sesarengan kalian temu lekting ingkang tansah paring waneka warna wonten abrit kuning petak cemeng. Kang mila mangga sedadayaning wargi masyarakat Porwudi Kulon Kecamatan Cermel Kabupaten Gresik mila sumangga sedadayaning yuk monggo kita pirsani ngantos kanthi paripurna. AS Perkasa hadirin tamu yang berbahagia, inilah all artis dari AS Perkasa. Jogetan rame-rame nang kene wae. Ya
Baiklah hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, baru saja kita simak bareng-bareng yakni Grand Opening AS Perkasa Indonesia.